Sugeng dalu nok Cahayu Negen. Sugeng dalu Pakde. Celuk Pakde. Pakde rumah bakal. Karepku ta. Kon sapa ngatur-ngatur? Gak melok bayari ngatur-ngatur. Alah. Wong aku dhewe mbayari apa? Gak ngerti. Ini kan Salindri hari ini tuh sedang bad mood. Lah nyapa to? You know. Apa to sing mbok pikir ya apa to? Aku itu PMS. Lho. Persekmania Kediri? Matane. Aku itu mau menjalankan hormon wanita. Wayang ngabar. Wayang ngabyuk. Oh, aku siap kok, Nduk. Terima. Ini tuh lagi sakit jadi tuh aku itu lagi nggak fit, Pak D. Aku manggilnya Pak D aja ya. Pak D. Nanti kalau Mas nanti nggak penak gitu atau Pak aja. Nggak penak. Pak Didik gitu atau Pak D nggak apa-apa ya. Om. Anu loh. Kalau Om minta uangnya dong. Biasanya tuh kalau om itu banyak uangnya. Kuwi ora duwe, Nduk. Duite digawa sing wedok. Makanya kalau tanggapane mlebune ning wedok ning Bu Yayu. Iya, kalau om kan seharusnya dikasih uang ya. Apalagi sugar daddy. Ini mana uangnya? Orang duwe Nduk tenan ngedol wayang. Punya berarti Pak D aja. Iya, Pak D aja. Wis sak penakmu kan. Kayak bakul pentol itu lho. Lagi perdana iki lho, Mas. Aku nderekne Pak D. Ora no. Cilikmu mbiyen iki udakara tahun 16, 2016 mbiyen tahun nderekke aku. Oh, nate. Awakmu isih umur piro kaya cilik. Sik potongane kaya kendil niku to sekan lawamu. Sik kaya kendil ulah-uluh. Aku isih diderekke ramamu mbiyen. Kendil-kendilan ning aku kecilik pinter to. Pinter apa? Pinter misuhi pake kok pinter. Pinter ngidoni sampean barang kaya ora. Ya suwun Nduk ya. Heeh. Niki saliman riyen dangu mboten kepanggih. Pripun pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sehat no. Alhamdulillah. Sehat ya no. Pangestunipun panjenengan sehat. Aku kuwi rumangsa bombong no. Nggih. Tetepe Kediri tidak pernah absen dari belantika persindenan di Jawa. Utamane. Dadi wiwit biyen mesti Kediri iki ketukulan pesinden kondang. Nggih. Mugi-mugi enten generasi selanjutnya yang bisa meneruskan perjuangan Jawa Timur pesinden ini. Apalagi sinden zaman sekarang niku kan langka gitu. Iya. Zaman sekarang itu anak-anak zaman milenial zaman now itu kan pasti koyo dadi seni iki koyo isin ngoten. Koyo isin seharusnya itu tidak boleh yang kuno koyo kita oleh desa aslinya itu tidak. Seni itu bisa menjunjung karismatik kita. Tenan dok. Mula sampean iki aku seneng banget sampean mewakili generasi milenial ibaratnya sik seneng nguri-nguri kabudayan Jawa. Nggih leres. Lah niku malah kula ketalit lho, Pak. Napa malih sampun darah seni. Aku dikaya ngopo aku mbiyen iki ibaratnya ya meloke yom sinau ngene ramamu. Yen to. Rama niku. Bapak Degleng. Oh, niku rama kula to. Lah piye to? Heeh. Lah mbok kira saleh. Mbok kira saleh. Ramamu panggah Ki Degleng. Lah iya, terus ditambung oleh Muhammad Saleh. Ya ora apa-apa padha gatine. Lah iya, penting ya kuwi ya. Padha senine lho nggih. Lah iya Pak Saleh karo Pak Degleng sitae wayang. Eyange ramu. Terus sing dadi eyang sampean. Mataku. Sing penting jaga kesehatan ya, Nok. Nggih, jenengan ugi. Agenda sampean luar biasa. Nggih. Wah, lah niki mawon lho. Tanggapane lho. Ngerti ra, Mas? Piye? Aku saiki gering gara-gara nyapa. Lah nyapa kowe? Lek nyalangi 3 tahun kepungkur, ngerti ya? Layak di kene iki. Kene iki dusun perapatan iki. Iya, batinku kok. Kene iki 3 tahun kepungkur. Oh, Mas. Dadi no regane no rego lawas. Aku no ndak semangat asine bad moodku ya mergo kuwi. Layak. Barang ketang ditambahi
lho, Pak. Kok iso tambah 10 juta? Lah wene kene piro? Mbah, lah kok sebute manitiane piro? Anu, 700. 700. 700.000. 700 parep mateni wong aku. Ora lho ngene lho. Justru orang itu lek manjeri kowe 3 tahun kepungkur berarti kowe iki darep-arep tekane, ora kok perkara regane. Ki masine arep tak tekani. Lho nyapa? Ya enggak boleh kita. Lho ngene numpak mobil lek kowe numpak pedang ngungklik teko Kediri rene udan. Jauh sekali loh ini tadi, kamu tuh enggak tahu toh. Ini tadi tuh jauh sekali. Nah iya. Tahu enggak sih? Bisa. Mas. Ibumu lho le. Ora apa-apa aku bar mangan rawon. Tapi sowan rene wis merambah kaping-kaping ya no. Oh nggih, ping ra kaping-kaping niki teng mriki. Yen aku lagi sepisan iki kok sowan rene iki. Nggih, alhamdulillah. Nggih mugi-mugi benjing nanggap malih ngoten le. Nanggap niki malih acarane apa, Mas? Kowe lek nanggapne regane anyar no malian. Lho yo nah. Ya tetep sing lawas. Orang seniman itu pelawak bahkan siapapun satu per tahun itu pasti naiknya 2 kali lipat. Oh ngono. Gene aku melu nggonmu ora tau mundak malah bongkret. Sumpah. Lah yo. Sumpah demi Allah. Alah wong bapakmu iki. Sumpah demi Allah apa piye? Bayaranmu pira ning Mayangkara? Yo tak omong ning kene pira ning Mayangkara pira? Alah wis tondo ya kan. Oh, koyo aku ora tau mbayar genah. Sampeyan tak kei rawon tok wis seneng nok. Lah rawon tok. Lah bapak niki nggih nganu kurang ajar bapak niki. Piye? Kok awake dhewe mangan sego bebek. Wah, sak grup wah seneng. Lah iya ta bener sego bebek tapi bayar dhewe-dhewe ngono lho. Sego bebek apa? Kalau sego pecel kalau lawuh payek. Loh, ra apa-apa ta penting kan dikongkon mangan sepuasnya. Sepuase piye wong pecel iki lawuh bebek. Loh, pecel lho mbok kukuti sabakule lho ra apa-apa iki kek. Kadung seneng bebek lah kepeke tenggone sego pecel. Disyukuri ta, Mas. Wajah-wajah seperti lo mosok dikakne restoran. Ayo ngisin-ngisini ta. Lah yo. Lah yo. Lah ngaku ning restoran dikira anu Pak pelayan. Lah aku langgar menteng iki kan teng hotel lho, Pak. Hotel ki apik. Lah kok bari, Mang sini. Batenku sapa kok nyeluk. Kula moro, Pak. Ada apa, Pak? Ini tolong bersihkan. Aku tamu ini. Wajahmu koyo model pelayan ngono kae. Pelayan. Sing nyapu-nyapu ngoten niku. Lah aku tamu iki. Ora apa-apa Mas, awak dhewe mangan sego karo pindang tok lho ora apa-apa. Soale lho dhewe iki lho wong seni terlahir dari orang yang tidak mampu. Pindang opo? Lho, dhewe aja sombong. Kowe lek ra panganane pecel yo bene, penting ikhlas. Pecel mau idokne kok. Kowe lek gak iwak. Acarane apa, Mas? Sunatan. Bersih desa. Kok sunatan lho ya? Bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun. Dusune Prapatan. Desane Asmara Bangun. Pagu Kediri. Tak kuwak yo puncu. Oh iya teh. Puncu. Iya puncu. Hah teh. Desane Pagu sapa ya? Lah iki bocah kok ra mari-mari to. Lah kowe iki nyalangmu ki ning ndi mbok tulis kudune ditulis tanggapan ki alamate ning ndi. Dadi ora ngisin-ngisini. Lah nyapa kok ngisin-ngisini wong aku ora udah. Lho. Lah mbok kira piye? Maksudnya iki ben ora sampai salah sebut ngono lho. Lah emang aku salah sebut apa? Pagu. Lah wi salah, sing bener puncu. Wong kok ngeyel goblok ngeyel. Ya yo, kowe ra mari-mari. Kan ketularan sampean. Wis. Iki ning Desa Puncu, Kediri. Asmara Bangun. Iya. Ayo ngoh. Semoga sehat selalu semuanya, panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi desanipun tambah ayem tentrem mulya turya raharja. Mugi-mugi tansah pinaringan selamat. Selamat kene pirang-pirang selamat. Bebek selamat. Kok selamat? Kuwi restoran apa to kok mbok sebutne? Mugi-mugi tansah pinaringan kok iso bojone lho. Gak bojomu wis. Dadi wong sing inisiatifnya sing apik aja melok-melok wong liya. Sing pinter. Pinter apa? Apa ya? Mugi-mugi kok ngono pinter. Mugi-mugi
Mugi-mugi. Wish you all the best. Wah, alah, panganan apa to, Nduk? Wish you the best mal. Gote. Oh, gote artinya wish the best mal. Wish you all the best. Wish you all Kamu the best. guru kan? Iya. Guru apa? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Tak amini lho Mas. Ya ora. Guru bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Ning di SMA. SMA ndo. Ya ta. Ya. Ngono bahasa Inggris tidak iso. Lah, bocah iki oho to. Bahasa Jawa ki ngulangi ya bahasa Jawa ora kena kok bahasa Inggris. Ya tapi kan saiki akeh kan pasti sampean kuliah kan yo diwarai bahasa Inggris ra ketang setetek-setetek. Loh. Kok setetek aduh ya Allah. Sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit ora kok setetek. Baru setetek ya mana? Setitik-setitik. Ndak utuh. Ndak apa? Kuwi jenenge ta kuwi. Oh, gitu Pak De. Setitik. Pak De ngerti setetek-setetek. Aku wis lali aku. Lali apa benginyang kok lali. Wah, Mumpung enek prei telung bengi lho, Bang. Kamu bisa bahasa Inggris enggak? Apa bahasa Inggrisnya kucing? cat. Tapi pinter. Oh, pinter cah kene. Apa bahasa Inggrisnya anjing? Dok. Apa bahasa Inggrisnya iwak? Fish. Apa bahasa Inggrisnya Mas Bambang ireng ceblok ning selokan, terus ditampani wedhus, dislentak jaran, terus mari ngono dipisui wong gendeng wis. Bahasa Inggrisnya apa, Mas? Kok iso? Wong bahasa Inggris teng telenyak Mas Bambang dipidhek sing jaran sing apa? Ya ora kena. Lah ngetes IQ-mu. Kucing, Cat, kuda, horse, oke, pinter. Ikan, fish, ayam, apa chicken? niken ceblok ning ndut kileng-kileng rupane cengoh terus lambe godir ya toh, lumah-lumah ya toh, apa arti bahasa Inggrisnya? Saya niken ceblok wish you all the best. Lah kok malah ning gote? Jaremu wis the best mah gote. Wish you all the best artinya apa, Mas? Gote jaremu. Doa terbaik untukmu. Yes no. Yes. Yes no. Yes Lek no. ning Jawa kan ya no. No what. Loh. Bate piro kalian? No what. No bate apa? Tidak apa-apa. Oh, iya. Yes, you is the crazy. Yes, I crazy. Yes, thank you. Lo kok diguyu Apik to? toh? Kok diguyu Apik crazy. Crazy. Crazy artinya Crazy. ganteng. Crazy itu artinya ganteng sekali. Oh, yes. I am crazy. You no speak a thank you for me. Lho kadang aku nganggo mie Indomie sedap, mie keriting. Apa? You You? want to speak thank you for me. Oh, yes no. Yes, you good is speak English. Iya, yes no. Yes. Yes, I am crazy. Yes, you crazy. Yes, I am crazy. Artinya ganteng. Ganteng banget. You crazy ya. Lah nyapa dalangnya beda. Ganteng loh dalange. Dalangnya beda. Loh, bedane apa karo Pak Dalang? Ya beda, kalau dalang itu ganteng aja, kalau itu crazy. Bedane dalang gak kena dolane crazy, nek awakmu gak apa-apa. Lo crazy? Yes. Yo, wes crazy. You seharusnya kamu tuh bilang kalau gue tuh beautiful. Oke, beautiful. Yes, thank you. Yes, you beautiful. I am crazy. Yes. Yeah, I am crazy. You beautiful. Yay. Yeah, Pak Lurah is crazy. Maksudku Pak Lurah ya delok. Yang crazy itu cukup kamu aja karena ini tuh bahasa spesial buat kamu, jangan ditaruh ke yang lain lah. Lah omongnya spesial jare mah khusus Pak Dalang gak oleh. Enggak suka. Kudune jangan. khusus kamu Mas Bambang ngono. Khusus kamu aja Yes. Mas Bambang Yes. yang crazy, kalau Pak Lurahnya itu jancuk. Oh, Jantan, ulet dan Kreatif. kreatif. tetep cek. C. Nyuwun sewu aku ra misuh ki ora mari. N. Jantan. Jantan. Oke. C O K jancu. Nah yo sing ceukane kuwi apa? J A N jantan. Jantan. C U K jancu. Lho. Artine iki lho. Jantan, ulet, kreatif. Cakep. Oh. Cakep. Berarti
Kuwi mau. Jantan cakep ulet kreatif. Artine oh. Jancu. Yo. Ini kan itu bukan miso. Bukan miso ya. Jadi kalau netizen itu kalau Mbak Niken itu katanya bilang yang rusuh-rusuh itu bukan miso. Tapi ada artinya. Iya, berarti kalau Pak Lurah gitu kamu juga jancu gitu. Yes. Iya, kamu juga jancu kan? Yes, ya. Aku jancu. Ya, aku crazy. Yes. Aku jancu. Iya, saya crazy. Kenapa kok kamu ndak asu aja? Aku lah asuruh lo kira lagi. Bukan. Asu itu artinya api. Api S. Itu sayang. Sayang U. Sayang udel terus ngene apa? Ulatmu kuwi api. Ora kok ngono. Aku suka untumu. Untukku dhewe. Nembang. Ya, bawa Mas. Bawa ra melu enek Pak Gendut lho. Nggih. Pelok apa selindro no? Apa Mas? Lah kok nyanyi pengen apa? Nggih, leres niki. Wan niku nganggo pelok ngasih. Nek madhep rene iki berarti pelok. Nek madhep rene selindro. Nek madhep rene barang. Oh. Kamera. Barang apa? Lho. Barang iki jenenge gender duduk barang. Iya, maksudnya larase itu nadanya itu lho ning gamelan Jawa. Leleke pelok slendro dicampur ndak iso ya? Ya iso, nyatane tak ditabuh kuwi kudu dhewe-dhewe, pelok dhewe, slendro dhewe. Nek dibarengne? Ya elek. Lah nyapa? Lah wis sing gawe aturan ngono wis apa? Lho, Bambang dhewe to? Ya ngono, marah-marah yo. Lah lek nabuh bareng pelok karo slendro ki suarane ora gaduk. Oh. Oh, api kok jare. Api wong karo mendem kok. Ya Pak De Trimani senengane hai ya. Minum kuntul. Lho, iki sing pilambian krune Pak Wi sing dulurmu to wi. Wi sing pernah dulurmu to? Wi pernah wi adike Pak Degleng wi. Kange Kang Degleng. Dadi kowe lak nyeluk Siwoman. Siwoman iki apa? Siwo iki Pakde Mantriman. Siwoman iki pensil apa? Snowman. Siwoman. Yo. Nah. Tintingane Pakde. Pengen. Lah ngombe banyu iki. Pelok nggih, Pak. Lho iya kuwi pelok, Nak. Tintingane, Pak. Lho. Nggih, pelok nggih, Pak. Iya. Nggih, samonten nggih, Pak, nggih. Nggih, Mangkurinoso, Pak. Lah njaluk pangkur. Nggih, samonten, Pak. Nggih. Pelok nggih. Anu jenengan tutuk tabuh lambene. Asu. Lho, suwek neh to. Sesuk nggih banner lha kowe to nggih jarik men suwek. Ya jana. Sampeyan tak grandung. Gandrung. Wong ngene. Rinasa layak suarane kok apik ya. Lah kok intil-intile renek to. Mosok to, Bang? Mas, telek wi mau. Alah delok jenengan bersani to, Pak. Bocah ayune kaya ngono ora duwe intil-intil. Dalang enek rumah saku. Wong Mbak Yayu, Bu Yayu, Pak Didi tumindak setueng. Lagi pipet dobil. Ora aku. Rasa menika swantenipun Raden Ajeng Niken Sadri. Salindri monyet. Salindri. Nganggo gelar RA mundrip aku sak. Aku nganggo RM era mari-mari. Awakmu nggih. RM gelarmu ya RM. RM. Artinya apa, Mas? Rumah makan. Makamu, makan. Innalillahi. Ayo kowe gak tak tutne golek tak tekek kowe aku. Aku nawe tak calon men ra iso terus no. Wis sekolahmu tak bakar kowe. Sampah kok. Ngono. Kene sayang. Rumah makan.
karo saning ati ngente ganteng men to cah sampean ningahingi aru sinden iki lho dina iki anteng-anteng ngene. Lha mbok kon piye? Mbok kon salto kejang kayang apa piye? Ora, maksudnya jan anggun. Aku suka. Ya yang sebetulnya ya memang gitu. Iya. Sinden itu harus anggun. Anggun. Aku seneng enak. Dadi wong iki katon iso klasikmu yo metu. Nggih. Sing dikangeni nggih. Multi talent kan ngertine para pamirsa ki lagumu kan sing bernuansa dangdut dan sapi. Lagi katon apa jenenge nuansa klasik ki luar biasa. Kula niku asine malah demen sing klasikan ngeten iki kan yo. berangkatmu dari awal kan dari klasikan ngene iki to, no. Nyapa nyebek-nyebek. Demen sing klasikan nek job ambiaran budal. Lho, ya apa budal? Sebab e? Rezekine tekan kono. Oke. Yang namanya rezeki itu jangan Ya, ditolak. Kita bener. itu bisa ndek jaranan jenenge rezeki ya ditampa. Kan halal. Yang penting kita ndak aneh-aneh, kita ndak minum, ndak kenapa-napa. Ra minum modar nang ngawur. Tuh, lah yo Pak Triman kuwi. Intine tangga sehat. Wong kuwi lek delikne angel lho. Jare wong urip mampir ngombe. Pak D, Pak D. Dek, engko tibane kuwi ya yo. Engko kuwi gara-gara. Oh, ngono lho nyapa? Wis gak wis sakarepmu wis. Lah emang aku sampai gara-gara. Lho iya no. Jare sapa? Wolong iki. Wong ditambahi ora. Ya ora kena ngono. Perjanjiane lho, Le. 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 Apa iki Mas wayahe? Eling-eling. Kapan sumanding si sehmu bacotno. Bisa ndak? Lho jelas gak to, Nduk? MC enek pirang-pirang puluh tahun mesti ora iso. Ratriri noso rino Lambemu kayak mak semi itu. Pas bibiran. Masa enak nyengkok ngene-ngene. Guluku ra enak lho. Kelemon kena gajih. Oh. Kayak celeng to kan gulu. Lah kula niki kelemon kena gajih aja. Rino. Renak Rino. Rino. Masa ngene-ngene. Ya maklum Nduk, tau step kok dadi ya. Ya mesti ngogok bel pendonomu. Ciao. Yen wis disawang dimatne. Waduh. Rina Lambene bruto. Dene Ya apik ta. hingga ratri kang kadulu Gulune sang legir-legir. Mangsliramu
ditibaknya apa ya? Wis manut apa diaturke. Ngenteni kamu. Oh ya? Ya. Ya. Iki lho. Mah ben ngantuk sik, gak apa-apa ben ngantuk sik. Kita bocah iki. Kan jarak penontone. Oh iya. Men do rasa ben ra kondur enak ya. Heeh. Kok Kok iso tobut. ya Bambang tobrut ngono. Iki wayahe nggih mini set, Mas. Masa ngene. Bocah kok kakean lambe. Ya. Aku ngenteni tatamu kaya ngenteni madeni wayang sejenak rasa sumipat jroning Nuswantara. Cahya Nuswantara. Bar niki dilanjutne gelo tapi nggih kendang jaipong ya. Ndi kendang jaipong Mas Ferry. Oke. Siap ya? Oke. Kleru. Iya. Kuwi lek sambung wanci dalu. Gelo pengenku. Ning ngendi nggonku golek. Ning ngendi nggonku golek Kang Mas papujanku. Lah kok disambung wanci dalu? Dalu. Lah iya. Ya. Kon iki. Kok kono lho. Sing gedhe kon kuwi lho. Kledang. Kledang, kledang. Kaetan. Kurang banter nemu senggak. Wih, lagi ngeden iki, San. Kon ngewangi sebelah kono ndang. Jajal. Bengoke piye, Jal? Wih, guyak manuk. Ya, ning sawah ngono kuwi. Manuk iso brudil. Ya. Wah, sayang. Kayange lalakonku.
yang luar biasa loh Mas Angin. Jawane klasik oke, lagu ambiaran yo oke. Iya, heeh. Saiki pun gede SMA Ini kan awakmu ibaratnya cara pesinden Kediri sudah top. Ambo. Coba iki enek talenta dari di sini pengen tampil duet. Peserta selanjutnya. Dengan kok gak candak tuh rumah aku. Dedet wit barongsai apa piye sih? Peserta selanjutnya disepoti apa? Teng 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 teng. Suro. Boyo. Waduh bantengan ki. Yo ala bocah kok menik-menik ditabuh itu disepoti. Iki ngono anu gambyong, sepote gambyong no. Gambyong. Neneng Nenek nono nenek. Nenek nono nenek nong deng dong deng tudeng dong entong le no le no le lo la. Ayo Mas gawe cangkeme lho. Iya, halo cantik. Ya Allah, dikibasne. Iki dudu rambut ki mati. Oh, kok ngibatne rambut? Iya, namanya siapa? Oh, susunya melorot. Iya. Sing melorot iki klambine ora kok kuwine. Klambine. Kembene kuwi. Ya, kowe mbiyen ya kaya ngene iki. Ini biar ndak morot besok-besok pakai sumpelan ya. Nyapa disumpeli. Sesuk dicemiti sakulite ya. Terus nek nyepot digeradak ngono ae, Mas. Endahne perihe. Ngono ya bayi. Ngono mbok bayangne. Namanya siapa cantik? Kin. Cincin. Kin. Kelas 6. Kelas 6 SD. Habis ini mau SMP mana? Batu Semer. Sek ojek arepe kelas 6 mbok takoki SMP. Saiki wis kelas 6. Tahun depan, go sampai tahun depan lek kelas 6 kan mesti cepet ya. Paham. Langsung deh SMP. Iki lagi SD mak cenil ngono mbok takoki ke depane dia pucet kancane. Loh. Wow. Wis kelas 6 ya nak sampean nak. Tapi seharusnya kita itu ya sebagai anak itu harus mikir ke depan, jangan mikir ke belakang. Jadi kalau aku ngene iki sing tak pikir apa ke depan. Jadi sok aku kudu dadi apa nyiapne dari sekarang. Ya. Layak napa-napa saiki duwe lho, Pak. Iya, alhamdulillah. Mobil duwe kula ngetotne nikan ki ya ampun, Pak. Piye? Mobil duwe, nggih to kula ngetotne nikan lho. Mobil duwe, omah duwe lah aku lho sing ngetotne malah ra duwe apa-apa, Pak. Ora guyon Mas, jenenge wong lek ngetutne aku ya toh sampean kan mesti batin Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Sok bakale sampean ya kelakon Mas. Ya amin. Sing penting awake dhewe kerja kuwi dengan hati yang ikhlas tanpa pamrih ya toh. Rungokno tenanan to. Lah ya maksudku lek pengen sugih apa ora? Ya pengen kabeh wong mesti pengen sugih. Nah, kerja. Tuyul. Aku kon bakul sosis lho ben juga. Ya, besok cita-citanya mau jadi apa? Dek Kingkin. Kok iso maling? Kuwi cita-citane Pak Triman kuwi. Mugi-mugi lak nggih mboten sinden paling nggih tari. Oh, nek gak sinden ya tari. Dadi pokoke seniwati. Ya. Nduk Kingkin, sama sekolah nang ndi, Nduk? SDN Asmoro Bangun 4. Oh, SD Asmoro Bangun 4. Rumahnya mana rumahnya? Puncu, Pak. Oh, Puncu sini. Kamu bisa nyanyi apa? Pengen nembang apa no? Sing halus-halus apa yang kasar-kasar? Besok cita-citanya mau jadi apa tadi? Oh, sinden sama penari ya. Oh iya. Besok kuliahnya di mana? Ya lho, padomen to. SMP urung, SMA biasanya SMP, SMA kan gak terpikirkan ya paling ya sak mlebune. Lek kuliah kan mesti kan sudah cinta-cita. Saka pengalamane Pak. Ya. Dia kan ra mikir SMA biar kan gak mikir ujug sekolah del ya gak mikir. A1 provinsi ya. Iya. Mbak kan harus taruh sini. Oke Pak, provinsi. Amin. Pengen bang apa no? Mau nyanyi apa? Lamunan. Ngelamun. Lamunan. Nggih. Lamunan. Ini mic-nya banter nggak? Coba lihat, cek. Nggak banter iki loh. Sing banter no, nyuarane no, sing banter. Powernya dikeluarkan ya. Geden. Maksudnya dikeluarkan kok ora mbok geden. Belajar teknik vokal ngene Mbak Niken. Belajar warano. Lamunan Mas, nadane bes. Iki yo ngono sing ibut mangan ae rumah. Malah kowe iki kudune yo nyawang to, Nok. Awake kuru. Yo, coba dilihat ekspresinya Mbak Niken.
piye to maksude? Dilihat iki dilihat. Aku timbang kok sawah mending idonono ae. Dilihat itu cuma diperhatikan. Marah mbok pecicili. Jane dilihat toh. Kuwi menteleng. Oh, ngoten. Kuwi menteleng. Anu besok-besok belajar banyol aja ya. Jangan ya, Dek ya. Ini kan gak payu. Ini kan paling suwe ngene lho Pak. Aku selek tuwek to rene pekerjaan apa-apa to? Nyanya apa? Arep dalang. Wah, iso dalang. Piye to? Dalangnya abot lho kan. Abot lho. Dalangi ngerkoso. Abote napa, Pak? Coba suwengi lho ya. Ala gur ngono-ngono tok nyawang debok ngetone. Kok nyawang debok? Saiki suwengi kan ya saka sirah kene mikir kok lakone bareng napa. Mripate melek ngewatne mayang, ya to? Pak lakone napa mboten ditentokne to, Pak? Kali. Ora. Lambene ngomong, ya to, tangane ngobahne wayang, sikilin jejak keprak, enek sing keplenet barang. Nah, kuwi lho apa HP? Hah? HP. Wis engko tak duduhi. Lato-lato. Mosok dalang jek nggo lato-lato. Lato-lato jaman piro, Mas? Lho kuwi lak mlayu tek. Walah karo garek ngakokne ngene tok. Kok kowe iso dalang? Iso? Iso? Nyek. Nyanyi sik baru. Sik nyanyi sik mendalang. Lah nyapa aku mbok dalang? Hitungane ning kene kon nyinden kok kon dalang kok. Sampeyan mani bayari pira aku dalang? Ayo. Rawane itu. Iya to, Pak? Aku ya rawani mbayari aku ya. Kula mboten main bayari, Pak. Pas aku kok ngopo kuwi gadane SK ku. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring sliramu sayang ngono kok jaman saiki nek ya Iya ning ora pas nggon kono. Pindo samudra pasang kang tanpa wangen. endi Kose iya. tabuhane. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumring sliramu sayang Neh kowe. wis sampeyan wis Ngene. Pindo samudra pas aja melak Aja aku kleru kok bocah semene kok Wong bocah semene kok lho. Oh, ngoten kok. Iya ning kok. aku no Iki ki lambene goder, mulane aja mbok tiru. powernya dikeluarkan Pindo samudra pasang. Jadi artikulasinya itu A A I I U U E E O O ya. Oke. Engko nek pinter Mbak Putri tolong siapno duwe, Mbak. Walah gayane. Aja didik ya, Mbak. Kan teknik memegang mic diwarai. Coba to ndase sing dicekel lho ndase. Jangan, Lho, jangan, oh, iya jangan, toh. jangan sininya. Aja mbok cekel ngene ya kemeng apa? Gak ngune. Gak ngune. Aja ndase sing dicekel. Iya. Ini kan dipegang yang sini, sininya jangan soalnya ini power. Powernya di sini. Powernya di sini. Nah, ya aja pasiro kene lho, Nduk. Ngene. Iki melok oho pisan, Bang. Wah, calon Tapi kon ngene lho, lek gak ngene. apa kaya anu lho, Nduk, kaya apa? Apa ngene? Alah, kok ngono. Oh iya ndak. Kaya ketoprak tobong. Jangan ya, Dek ya. Jangan ya, Dek ya. Yo. Ayo no, belajar. Angin. Pindo samudra pasang itu pasangnya itu kita ngebrolkan suara bisa ndak? Jadi jangan diempet suaranya, bisa nggak? Lah keblek ngising lho gimana? Pasang. Ngempet. Pindo samudra pasang, jangan gitu. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan. Loh. Patra ora ngerti wong bocah ora ngerti kok. Yo neh. Yati sliramu kang dadi lamunan. Wes paham? Dereng. Durung neh. Wong dadi guru ya abote ngoten iki Pak Didi. Pisan kas ngomong durung gak sida tak wae apa-apa, tenan. Wah, ya langsung iso lah iki. Ancaman. Yati sliramu kang dadi lamunan. Yo.
Yo rawani muni mboten dereng. Nyekti sliramu kang dadi lamunan. Aku 1 juta. Anu wi mau cengkoke kurang gregel telur. Ora iso. Lho. Ayo put kene put 500 put. Sampun nggih, Mbak. Pundi, Mbak? Cek kok pundi Mbak bener tak golekne, Nduk. Tak golekne. Aja mbok tampani. Lho, jenenge anu ki yo. Aja mbok tampani. Ngalih, iso ngalih apa ora diomongi kena apa ora? Amit nggih, amit nggih, amit nggih. Coba. Bapak kok mbok jumuk. Sampeyan jujur gak to? Jujur kuwi. Iki bohong gak to iki? Gak, sing bohong. Aku ngerti ya go iki ketoke kadang iso ngapusi. Lah kok roh lek iso ngapusi ben tau roh ning ndi we. Ini Amit nggih, Pak. Amit nggih, Pak. Amit nggih. Amit artis kondang kok nyanyi selawe. Selawe lho. Yor Ayas sih lho. Yor Ayas ndak ketok to ini berapa? Ya ngono ngatong sitok iki. Matur suwun. Ndak oleh didone sapa-sapa ndak oleh paringne bapak ibuke ya. Gawe sangu sekolah ya. Dicelengi. Sok gede dige tumbas mik yo. Nggih. Sok gede ketumbas mik. Oh, ge nyanyi. Ge nyanyi no. Heeh, iya. Lah iki lek ku nyelengi KTK iki. Iya, percaya. Terima kasih ya. Enak semute iki delok tanganmu kene. Tangan cap. Ah, jangan.